Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu Al-kalamu utawi kalam. Al-kalamu utawi kalam iku huwa utawi sing jeneng kalam. Iku al-lafdu lafaz. Sifat lafaz al-murakkabu kang den susun-susun apa lafaz. Sifat lafaz al-mufidu kang maidai apa lafaz. Maidai bil wada'i lawan sejone mutakalim atau sejone wong akal. Ini pentingnya ngaji Jurmiyah. Jurmiyah itu kitab sing mempelajari tata cara guneman, tata cara ngaji bahasa Arab, tata cara berbicara. Ini kalam oleh guneman, oleh ngomong kudu rapi, tersusun, tur memberi faedah. Jadi kalau dahulu kan perlu dijelaskan, dan guneman atau bicara harus tersusun rapi, memberikan faedah bagi yang berbicara atau yang diajak bicara. Jawabnya nopo kedah paham kabeh sing panjenengan ajak bicara dengan ajak guneman iku kedah paham tur manfaati. Nah iki rugine nek ngomong kalih tiyang sing hapus-hapusan utawa hanya sandiwara utawa menceritakan kejelekan orang lain boten wonten faedahe. Iki repot. Iki walaupun ngaji, iki komidahe tiyang ngaos. Tiyang ngaos walaupun 5 menit sedaya isine makhluk wonten alam dunya sami ndongaake kelan panjenengan nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah supados dipun ampuni dosa-dosane. Mula pondok niku kedah kangge ngaji senajan 5 menit nek boten ngaos. Nah iki amalannya jeneng pripun. Nah iki ngaos walaupun tiyang setunggal ning minangkani gugurane dawuh talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat. Wong ngaji niku dipundhongake kabeh makhluk. Awit niat dirangkung iku dipundhongake kabeh makhluk saisine langit lan bumi. Sami nyuwunaken ngapura kula jenengan supados dosa-dosane dipun pangapura dipun ampuni dhateng Gusti Allah. Sing nomor kalih tiyang ngaos niku ganjarane kados dene aweh mangan dhateng tiyang sewu. Ganjarane wong ngaji niku kados dene sedekah panganan dhateng tiyang sewu. Senajan mung 5 menit utawa 10 menit iki tak hitung ganjarane kados dene aweh mangan tiyang sewu. Lajeng ganjaranipun sanese aweh mangan wonten malih Gusti Allah niku nyekseni utawa hadir nunggoni dhateng tiyang ingkang kaos walaupun mung kalih wonten iki Gusti Allah nyekseni. Panggilan sing ngaos sing dipun kangge ngaos niku nggih dados seksi dados ridhone Gusti Allah. Uripe kula lan slamet dunya akhirat. Ilang terutane iki. Lajeng panggilan sasampunipun Gusti Allah hadir rawuh nyekseni dhateng tiyang ingkang ngaos salajenge Kanjeng Nabi niku hakul yakin hadir wonten majelis tiyang ingkang ngaos. Napa malih ngaose kanthi ikhlas. Iki nek pondok boten ngaos walaupun 5 menit iki nggih ilang keberkahane, ilang rahmate, ilang ridhone Gusti Allah. Nah iki kula diuli-uli wonten
wonten pondok iki nggih sampun mung turatun nyampun. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu utawi kalam iku huwa utawi sing jeneng kalam mungguing ulama inaku iku al-lafzul lafaz sing lafaz al-murakabu kang den susun-susun apa lafaz sifat lafaz al-mufidu kang maidaya apa lafaz maidaya bilwadri lawan sejone utakali lawan sejone wong Arab bahasa Arab dan sing dikarepake bilwadri lawan sejone utakali tiang ingkang ngomong tiang yang mendengar sausera kumbang sone merdalake sing jeneng kalam kuwi ulama rinaku ongkon ri kumandang bali sone merdalake piro-piro tunggumane sing kalam dipun merdalake lan pandika iki Mbah Musonif Mbah Kiai Musonif iku tiyang ingkang nganggep kitab Musonifun iku nami tiyang ingkang nulis kitab ngarang kitab sinten Hasan Haji iki ngarang kitab Jumiyah. Ceritanya kita pun nulis Jumiyah niku nazar rampung dibuang wonten kali kitabe nek remo kajur berarti boten manfaati tapi boten ajur kitabe berarti manfaati itu bisa iki sinten kemawon sing kersa Jumiyah niku bakal oleh kepada saking anggitane Hasan Haji wa aksanuhu tawi piro-piro tunggumane juse kalan iku salah satu nono telung dirupane telu ismun sawiji kalimah isim wa fi'lunan kaping pindhone kalimah fi'il wa harfunan kaping telune kalimah huruf sifate kalimah huruf ja'a teko kalimah huruf teko maknane samongso tunggumane juse kalam mau ana telu wal ismu utawi pira-pira tengere kalimah isim iku yu'rafu patut den kaweruhi apa kalimah isim patut den kaweruhi bil khaffi lawan kamukane jer nah isim dikaweruhi isim itu nama benda tandanya apa yaitu pertama kamukane jer mutlak jer al-masjid wa tanwini lan kalimah isim patut den kaweruhi lawan tanwin rasa wa tulil alifi lan kalimah isim patut den kaweruhi lawan majike alif wal lami lan kalimah isim patut den kaweruhi lan majike lam berarti al masjidu al madrasatu wa hurufil khaffi lan kalimah isim patut den kaweruhi lawan pira-pira huruf jer wa hiya utawi sing jeneng pira-pira huruf jer iku min sawiji huruf jer min wa ila lan kaping pindhone huruf jer ila wa lan kaping telune huruf jer an wa ala lan kaping papate huruf jer ala wa filan kaping limone huruf jer fi wa rubba kaping telune huruf jer rubba wal ba'u lan kaping pindhone huruf jer ba wal kafu lan kaping wolune huruf jer kaf wal lamu lan kaping sone huruf jer lam wa huruful qasami lan kalimah isim patut den kaweruhi kelawan pira-pira huruf qasam kang kalebu setengah saking pira-pira huruf jer huruf qasam yaitu huruf sumpah wa dia utawi sing jeneng
pira-pira huruf kosam kang telebusna saking pira-pira huruf jar iwal wawu sawiji huruf kosam wawu wallahi demi Allah wal ba'u lan kaping tiga huruf kosam ba wa ta'u lan kaping telu huruf kosam ta. Dadi huruf jar iku huruf kosam iku huruf sumpah. Huruf sumpah wonten tiga wawu ba ta. Sawusirakum lamusane martelake sing jeneng pira-pira tenggere kalimah isim wong nuli tumandang malih bamusane martelake pira-pira tenggere kalimah pinggir wal fitu tapi utawi sing jeneng pira-pira wal fitu tapi utawi tenggere kalimah pinggir iku yu'rafu patut dan kawarui apa buah kalimah pinggir patut dan kawarui bikot lawan tokhar biya wasri bilan sintan biswa sofa lan sofa tasrif watahita nisilan kalimah pinggir patut dan kawarui lawan tak tanis sifatnya tak tanis asal kinatikan mati apa biya tak tanis ikal asale. Pikir kita tak kerja yang bergawe pegawaian masa kini masa yang akan datang sekarang tahu serakum balusane martelake sing jeneng pira-pira tenggere kalimah pikir mungguhe ulama linaku mongko nuli tuwandang malih balusane martelake pira-pira tenggere kalimah huruf mungguhe ulama linaku dipun martelake lan matika wal harfu tapi utawi tenggere kalimah huruf iku huruf sila ima sila kuma la yasluhu kang ora patut manahu bareng-bareng sabane kalimah huruf apa sing ora patut dalil ismi kang tandha tenggere kalimah isim wala dalil fi'li lan ora patut kang tandha tenggere kalimah fi'il babul i'rabi. Dadi i'rab ngomong sing jelas wong nek hubungan oleh ngomong kudu jelas sing manfaati. Dadi santri kok dadi wong sing ngaji kok omongane ora jelas tidak bisa dipertanggungjawabkan. Nah niki dipertanyakan santri ini dipertanyakan kejujurannya. Dadi wong nek ngomong iku kudu jelas harus bisa dipertanggungjawabkan. Ngomong A ya A, B ya B, C ya C. Yo coba mencela-mencela dadi wong ngomong malih dadi wong sing duweni iman. Wong sing duweni iman mboten saged geser ucapane. Nah iki hati-hati. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kawula niati Gusti boten wonten pangeran ingkang hak dipun sembah kejawi panjenengan Gusti Allah. Lagi wis nyembah Gusti Allah ning pikirane warna-warna butuhe duit akeh ilang Gusti Allah butuhe luwe gede ilang Gusti Allah karo bojo rampur karo keluarga boten atur lagi repot. Ada utawi kilangkikan bakal hadir ingkang penggali bangsa ibu babul i'rabi bakal mertelake i'rab. Kados pundi patikane bangsa al i'rab utawi i'rab iku utawi sing jeneng i'rab mungguhe ulama dinahu iku takhiru awakhiril kalimi owahe tingkae akhire pira-pira jinise kalimat ilate pokok ikhtilaf bil awamili kono bedo-bedone pira-pira amil
Sifatnya awamil ad-dakhilati kang mancing apa ya awamil anjing alaiha yatase kalimah apane sing owak labon lapate orang-orang yang owak lapate mengkono takdiron utawa owak kira-kirane. Dadi wong ngaji kok tekan babi kuwi perkara sing gawe ubah. Iqra kuwi perkara sing gawe ubah di akhir kalimat. Nah, kula jenengan dadi wong urip sadurunge tekan kematian iki ubah. Prilakune sing jelas setiap dina ubah. Sebab wonten Iqra. Siki saiki gelem ngaji, sesuk boten gelem ngaji. Saiki seneng ngaji, sesuk tekan rumah waya malah mabeng mabuk. Dan iki ahli robu tadi rob wa tajiru awakil kalimi ikhtilafil awakil. Sebab wonten penyakit sing dadekake di akhir hayat iku rubah. Kudune usul khotimah malah dadi usul khotimah. Iki hati-hati tambah umur, tambah istiqomah, tambah mantep imane. Sebab ngambil atau penyakit sing mlebu nang awake dhewe niku boten wonten sing ngertos. Saniki males, kesel, turu lagi. Dan mula tambah dina tambah istiqomah. Puasa pertama ditraweh sregep, loro ketelu mempem lagi. Dadi dadekaken wong niku penyakitnya rupa-rupa yang akhir hayat saged berubah. Hati-hati, boten saged gumedhe, boten saged sombong, boten saged bangga dengan diri sendiri. Nyatanya wong goblok kok, mulai dari nyatanya wong bodoh, boten ngertos napa-napa, boten gadah ngamal, boten gadah perilaku sing jelas saged dipertanggungjawabkan oleh Gusti Allah. Niku boten gadah. Nah, iki ngaji sing jelas, pertanggungjawabannya jelas. Al-Yarabu tawi rabiku wa utawi sing jenenge rabu kuwi ulama dinaku iku tafiru awakhiril kalimi oleh dikaya akhire piro-piro jenis kalimah ilate opo kok akhir tilabel awamili kono bedo-bedone piro-piro awamil sibate awamil ad-dakhilati kan majib opo yang ngambil awamil majib alaiha yatase kalimah apa sing wala berkabate ana ketiron wah kira-kirane yu menungso pira-pira prilakune dadekaken owah sandarane owah lahiriae owah imane owah atipe kok malih takdiron takdire Gusti Allah. Nanti prilakune sing bener sing nunjukaken lakune niku wonten ngarsane Gusti Allah. Aja kok lakune seneng dialam, seneng diwirarkan, seneng dianggap didadekke wong. Iki boten saged seneng anu wis munggu. Boten saged. Dadi nek kelakuan iku bihusnil fi'lin wa husin dia. Bagus hati lan penggawe. Tegese napa ikhlas niat. Aja wong kepengin dialam, kepengin dianggap kuat, kepengin dianggap warna-warna. Sawise rampung bagusane medalake sing jeneng Iqra kuwi ulama dinaku mongko nuli tumandang malih bagusane medalake pira-pira gundungane Iqra dipun medalake lan padika wa aqsamuhu tapi utawi pira-pira gundungane Iqra ibaratun ana papan perkara sing gawe ubah niku wonten papan sandane kula jadi wonten papan dirupane papan rokun samiji rofa kuwi luhur kula lan duwe sandaran sing luhur sing dadekake gumedhe sombong lambene rokun dadekake ubah sebab duwe derajat sing luhur manggone kudune ngati
hati-hati menungso itu saged dadi luhur nyandang ira rofa kedai hati-hati wis duwe derajat nembe pengin sugih nembe kedunung bondo boten kalingan nembe penak rezekine ora kalingan nembe penak uripe boten elek kali sing rekoso lagi ngomong hati-hati urip kok kepenak niku akeh murtade kurang syukure mula roh niku di kalangan kita posisi mulia harus ingat pada orang yang di bawah wanasbun maka medone ya naso lempeng istiqomah lurus sing ajeng salate direksa sing ajeng wa qobdun lan rapi kelune robjer kula kene ngasor ngisor senajan akeh ilmune yo sing kemungkung sing diulung etok-etok boten ngertos pura-pura tidak tahu nggih aku nuwun sewu iko menika napa jenengan saged boten dan iki kudu biasa qobdun asor robjer wajas pun lan kabeh papate rong jasem iku jasem sukun artine meneng ora usah kabeh omong dadi wong niku ampun kata omah sing meneng ning nyontoni istiqomah wasamuhu tabi biro tundumane robi warba kono papat dirupane papat rokun sawiji robo nastunani robna soba kokunani robjen wajaskun nani robjasen perkara sing gawe ubah awake dhewe niku wonten papat setunggal rofa tegese kula lanjenengan kedulung kamulyan derajat luhur pas akeh duwite duwe jabatan omongane dibel wong niku nggih hati-hati dadekake uripe berubah gimana wanas pun lan nempong iki wanas pun lan kapindhone roman lurus wa qawtun lan kabeh telune robjer iki kanggo ngasor kecicilan wajah sementara roh jasem tegese uripe kula dengan kudu anteng ora usah warna-warna pikirane sing mati sing anteng ampun kluyuran wajah niku kudu duwe sifat jasem ampun kluyuran pikirane sabon soloso tingre robro sabon soloso tujuane robi mau ono papa balil asma'i mungko iku tetep kadhe robe rohani maisi balil asma'i mungko iku tetep kadhe robe rohani maisi arrohmu utawi roba wanas bulani robraso kalkotulani robjer mindalika setengah saking mengkono-mengkono jinisi robabat nah diulangi balil asma'i mungko iku tetep kadhe robe rohani maisi mindalika setengah saking mengkono-mengkono jinisi robabat arrohmu utawi roba wanas tulani robna sobal khotulani robjer walajas balan ora-ora sawiji-wijiyo jinise robjasem iku maujud biha dalam jinise kalimaisi walajas balan ora-ora sawiji-wijiyo jinise robjasem iku maujud ora maujud nanti biha dalam jinise robe piro-piro kalimaisi sing gawe ubah kata benda kula lanjenati ibarataken iku jogrok menungso nggih benda bondo apa benda dadi diarani isim sing dadekake menungso ubah kula lanjenengan ubah iku sebab wontene kedudukan kang luhur nah sawise kedudukan luhur naso iku lempeng nah iki dadekake mulya uripe terus anteng wal khobdu lan jer lan ngaso
maujud orang maujud nanti bihai dalam jenisnya robe kalimat isim. Nah ini ampun mati, untungnya kok mati orang mikir. Ini ampun atas tadi orang saya untungnya mati, orang berpikiran saya benar. Nah ini walat jasma. Orang-orang sami jujur jenisnya jasem iku maujud orang maujud nanti bihai dalam jenisnya robe kalimat isim. Tapi jasa wong meneng ya rapi. Saderenge gadai ropa nasab niku durip dhisik derajat dhuwur istiqomah kasor. Jasane niku boten dhuwur. Lajeng sawise aku bangun sore martelake pira-pira tenggere robe kalimah isim menuli kumatan malih sore martelake pira-pira tenggere robe kalimah fikir dipun martelake marpadiko alil abdali lan iku tetep kadue robe pira-pira kalimah fikir mindalikas nasake mengkono-mengkono jinise rob babat rohmu tapi rob robat wanas bulani rob nasobat jas bulani rob jasem wal jas bulani rob jasem walau qafdolan orang-orang sawiji-wiji jinise rob jari maujud orang maujud nanti bihai dalam jinise robe pira-pira kalimah fikir. Nah ini bicara pekerjaan. Kula nanya dadi menungso duweni gawean niku kudu nganggo rofa tegese napa penggaweane kudu disejo kang luhur sing jelas sing berkualitas terus nasab terus jasem ketika pekerjaan itu susah dijangkau kok pengen muluk-muluk hasilnya gede sing dibun iku kok jasem meneng ampun pola nek pola malah salah melangkah dan difitnah kalau ini perilaku pola jenengan misalnya dari penggawe ini yang melapani itu nggak roba nasab jasem tegese nopo perilaku penggawe kok nyambut damel iki boten hasil iki boten hasil niku boten hasil niku kedah meneng ngene jasem anteng riye manepung manubah dhateng Gusti Allah. Walau Allah lan ora sawiji jenis rojer iku maujud orang maujud nanti bihai dalam jenis robe kalimah fikir alfa